Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak solih solihah kelas kali SDIT Robbani Kendal. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dina Rebo iki awake dhewe saged ketemu wonten ing pembelajaran basa Jawa pertemuan pertama ing semester kalih niki, yaiku piwulang 5 ingkang judul gotong royong. Saderenge pembelajaran bareng Usani, ayo bareng-bareng maca basmalah rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Sakniki ayo latihan nembang dondong apa salak. Cobi dirungokno lan diperhatekno. Dondong apa salak, duku cilik-cilik, gendong apa pundak, mlaku timik-timik. Ayo cobi dinyanyike bareng-bareng. Setunggal kalih tiga. Dondong apa salak, duku cilik-cilik, gendong apa pundak, mlaku timik-timik. Lah sakwise nyanyi tembang dolanan dondong apa salak kuwi, ayo bareng-bareng diartekke per tembung sing ana ing tembang dondong apa salak. Sing pertama iki lho sing jenenge kedondong, yaiku woh iki rasane kecut, isine kaya eri utawa duri. Sing keloro yakuwi salak, woh iki rasane legi lan sepet, isine atos. Sakwise kuwi duku, woh iki kulite kuning, bunder, rasane legi lan kecut. Tembung liyane yakuwi gendong, nggawa barang ing geger. Contone kaya tukang jamu sing gendong botol jamu. Tembung liyane yakuwi pundak, artine nggawa barang dipanggul. Sing terakhir yakuwi tembung timik-timik, artine alon-alon tur mlangkahe ciut. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dina iki awake dhewe sampun sinau tembang dolanan ingkang judul dondong apa salak. Tugas basa Jawa saking Usani ing pertemuan iki yakuwi latihan nembang tembang dolanan dondong apa salak. Yen sampun dikirimake ten WA-ne Usani. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.